Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsir al-Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Ini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad ahsana lan temen-temen gawe bagus sapa Gusti Allah bi kelawan ingsun. Iz akhraja tatkalane ngetokake sapa Gusti Allah ni ing ingsun minasi jeni saking kunjara. Innama zukira angin pesine ditutur apa ikhrajuhu metune Nabi Yusuf minasi jeni saking kunjara. Walam yazkur lan ora nutur apa ikhrajuhu metune Nabi Yusuf minal jubi saking sumur. Li ala takhjala supaya yenta ora takhjala ora ngrasa ketundes apa sapa ikhwatuhu dulur-dulure Nabi Yusuf. Wali anna khurujahu lan krana sak temene utawi metune Nabi Yusuf minasi jeni saking kunjara iku kana ana apa metune Nabi Yusuf saka kunjara ana iku sababan dadi sebab li sayruratihi keduwe dinobat kene Nabi Yusuf malakan ing ratu. Wali wusulihi lan keduwe tekane Nabi Yusuf ila abihi maring bapakne Nabi Yusuf wa ikhwatihi lan dulur-dulure Nabi Yusuf. Wali zawali tahamati lan keduwe ilange tahamah ilange rasa nelongso nganhu saking Nabi Yusuf. Wa kana lan ana apa zalika mangkono kabeh ana iku min a'zami nikmatihi setengah saking paling agung-agunge pira-pira nikmate Gusti Allah Ta'ala ngalaihi ing ngatasé Nabi Yusuf. Makane ayate waqat ahsanabi iz akhrajani minas sijni
Padahal nek pengalaman yang terjadi maupun sejarah sing terjadi niki rak saurunge mlebu kunjara cemplungke sumur sik gek isih cilik. Cemplungke sumur karo dulur-dulure niku. Ning ayate Gusti Allah nyata-nyata gawe bagus marang ingsun, terutama oleh Gusti Allah gawe bagus nalika ngetokake aku saka kunjara. Nalika ngetokake aku saka kunjara. Kok ora ngendika nalika ngetokake aku saka jerone sumur. Sing ditutur kok nalika ngetokake aku saka kunjara, ora nutur nalika aku utawa nalika ngetokke aku saka sumur. Alasane men supaya dulur-dulur iki ora ngrasa bersalah, ora ngrasa istilahnya ya ketundes lah. Nek awake dhewe ngono rasane ora ngrasa ketundes. Engko nek ngomong Gusti Allah nyata-nyata gawe bagus aku, terutama nalika aku utawa nalika Allah ngetokake aku saka sumur ngono dulur-dulure do ndungkluk. Ha sing nyemplungke dulur-dulure kaya mula nalika Nabi Yusuf omong niku terus do ndungkluk, terutama sing barep wah ndungkluk serupan lah dalange dheke kok ya. Rawani jenggele wong pancen sing nyeken Aryo. Sing nomor 4 ya mengkur ngah-ngoh nang mburi dadi. Ana apa-apa ora dirasake min. Wong rampung acara iki nek sing nomor 4 ming takon, iki engko madhang nang ndi? Ngono kuwi kok ya. Dobrak model. Ya carane ming madangan. Makane ora nutur nalika Gusti Allah ngetokake aku saka sumur, ndak do merasa bersalah, ndak do merasa ketundes. Nek ngantek omong ngono kira ya engko salah siji dulure ana sing ngomong, kowe to mbiyen sing nyemplungke. Anu ora akone sing gerangan tuwa kae ora ngono kok terus. Bahasa kasare. Nak aku ora melu-melu. Ana sing. Wis. Aku dijak ya mung ayu-ayu ora ya wis. Makane sing ditutur Allah nyata-nyata gawe bagus aku, terutama tetkalane ngetokake aku saka kunjara. Kira mereka do santai, seolah-olah sejarah awal ketutup, ora diungkit, ora diangkat. Bahkan dulure do ora ngerti nek Nabi Yusuf niku tau mlebu kunjara 7 tahun iki ora ngerti. Makane terus diceritake nang kene. Sebab nalika metune Nabi Yusuf saka kunjara niku ternyata dadi sebab awal. Oleh dheweke niku dinobatkan dadi ratu. Li sayruratihi kedue dadi blegere Nabi Yusuf malakan ing ratu utawa malikan ing ratu. Lah nggih wong le metu saka kunjara tek kon nerangke impene sang raja kok. Le metu saka kunjara niku rak dadi sebab awal, dadi pintu oleh meniti kamulyane Nabi Yusuf dadi ratu. Ya sebab wong ki mulya ki lakune werna-werna kok ya. Nek kaya jenengan sebab le sial. Lakune werna-werna sebab le sial. Wong mulyane wis dunduh mbiyen. Makane saiki mung karek apese. Mung karek rekoso rekasane saiki.
Mula nggo tamba rekoso iki pokoke waton ndak esuk ngaji wis. Kena nggo tamba malah ayem rasane. Iso mantuk-mantuk, iso njaluk rokok sandinge, iso wedangan, nggo tamba siale karo nggo gedhekke semangate kok ya. Sekarang penake wis dunduh biyen. Biyen nek apa-apa keturutan wong-wong tuane wong duwe. Njaluk apa-apa keturutan, njaluk apa-apa keturutan. Liyane ming do ngepite ra mesti duwe jenengan wis numpak motor Yamaha 75. Ayo nek jaman semono ora wis ketok wong brewu to. Nah, liyane pitiraan duwe jenengan wis gleling Yamaha 75. Wis kondiang kae. Ngantek wong wedok-wedok do nglirik. Wah, sugih tenan tumpakane montor. Wah, terus keturutan. Separo uripe wis mulai apes, mulai kisut. Nek kembang jenenge layu. Wis mulai apes, sakeri-keri ming karek ngunduh kangelan rekosone. Di piye-piye tetep rekoso kok. Krekane di bojo ya malah bojone kaya Betari Durga. Dar. Jajal neruske usahane wong tuwa bangkrut. Akhire ya seming playon terakhir laden tukang. Yes. Kuwi ya nek ana sing ngejak nek ora kelop-kelop. Ngrungokke radio tanpa batu. Muni ning ra nganggo batu dadi ora iso dipateni kuwi. Lah rambut gawe kok arep ngopo? Jal weh. Ngantek kewetu je sing wedok iki. Aku nek ra wis gebacot e asline lho. Ndak omong ngene ra ya. Sekarang ya wong urip iki sakjane nek jenengan paham lho iki. Wis iki cara keimanane kita jenenge. Keimanane kita niku dadi ayate Allah, dadi tandha kekuasaane Allah sing ora mlebu ning mushaf Quran, tapi sing memang ning khaliyah, ning urip kenyataan. Wujude ya werna loro niku duwe mangsa kepenak, duwe mangsa rekoso. Wong donya iki werna loro niku, duwe mangsa seneng, duwe mangsa susah. Lah jenengan gandeng senenge dunduh sikik, ming karek duwe jatah susah. Penake dunduh sikik saiki ming karek jatah rekosone. Nek sing do rekoso mbiyen nyatane ya penuk-penuk kok saiki. Wong rekasane wis dunduh mbiyen kok ya. Mula tuwa kae ketok resik mrusuh apik kae kok. Lah ya kan yo ming karek penake kok ya. Tuwa kae resik mrusuh apik. Ming karek penake. Ora kok urung tek tuwa wis kempot-kempot. Gek nang guyu mah medeni wong ting tromplong. Ukeh tenan lho niki kenyataan ngono kuwi sing biyen penak ya saiki kangelan. Sing biyen rekoso ya saiki do penuk-penuk. Iki ming anu wis ora iso didandani lha bacot ketuan. Sing nom-nom jane nggo motivasi sing cah nom-nom nek pengin sesuk penak do rekoso sikik.
kangelan sikik prihatin sikik. Iki sing nom-nom ane iki bacot ketuan. Penak ben teko sobek. Ketok iya wis ora iso didandani. Wis pol ya wis ngono kuwi pokoke mengkor keleng-keleng apes. Nabi Yusuf rekwasane saka mulai didolimi dulure cemplungke sumur rekwas terus ngantek mlebu kunjara lah mulai metu saka kunjara niki awal saka kamulyane Nabi Yusuf iku umure wis di atas 40 kok ya le mulai penak mulya niku wis nang dhuwure 40 jebul dadi sebab oleh arep nglungguhi dampar kencana nglungguhi tahta kerajaan asing nomor loro luwih membahagiakan meneh le iso mulya ning kraton dadi lantaran iso mboyong bapakne sak sedulure ning kraton dadi siji wah niku sing membahagiakan. Sing nomor 3 akhirnya rasa mungune grantese sing berkepanjangan karena pisah karo bapakne ilang. Dadi rasa grantese ilang. Dal grantes Nabi Yusuf mikir bapak piye, Nabi Yakub mikir Nabi Yusuf piye ya bapak ro anak sing le tresnane nemen. Lah telung perkara niki dadi nikmate Allah sing paling agung sing ditampa kalih Nabi Yusuf sak keluargane. Ning yo nganggo laku nek ning donya kuwi kabeh nganggo laku ora iso ora nganggo laku kok. Nganggo pahit, nganggo ikhtiar, nganggo usaha. Tur usaha niku karo Gusti Allah digawe werna-werna karena kahanane ya werna-werna. Nek bodho pengen pinter ya le usaha sinau ngeten nika. Ora kok bodho pengen pinter ming turah-turu. Lah wong bodho pengen pinter ming turah-turu. Malah le omong ku angger ngimpi pinter rak ya pinter. Ketemune ya ming ngimpi penyak jaran cangkeme nek ngono kuwi kok. Lah le omong ngawur kok. Lah kok terus mengko nek ngimpi pinter ya pinter ora iso. Kudu prihatin suwe kok ya. Kuwi ya kudu rekoso suwe prihatin suwe wong pinter niku. Sinau suwe. Kula kaya ngene iki upamane niki iki le sinau jalur formal terus nganggo pangkat akademisi ngono wis S2 lho. S2. Lah saiki sing do kuliah S1, sing nang UNJ SPD. Iki sing nang UIN SAG. Nika ki 4,5 sampai 5 tahun rata-rata lho. Oleh kuliah 4,5 sampai 5 tahun iki lagi sarjana. Nek UIN ya SAG, nek UNJ ya SPD. Iki 4,5 sampai 5 tahun. Kok nek arep S2 tambah 2,5 gampangane. Dipaetke nek 5 tahun tambah 2,5 rak 7,5 tahun. Iki S2 ya. Kakek kula iki sinau 10 tahun. Ora ya ning dhuwure S2 kok. Ming ta ora duwe akademisi kok ya kula iki. Ning jalure jalur ilmu cetha nek kula jalure jalur ilmu cetha. Ilmu Quran, ilmu hadis. Dan jenengan yo ngakoni ra ngakoni tetep metode maupun pola njabarno, pola nerangke ngungkuli SPD kok ya. Nek nerangke niku. Nyatane sing SPD sing guru SD, guru SMP kan nek nerangke ya ora tek sip kok.
Mahkokan kembang aal kesuwen. Kok kan mikir padahal kan sarjana pendidikan. Jadi cara nerangke sing ditangkep jamaah sing ditangkep murid ki gampang ngene ya isih sip kula lah karang ya S2 kok. Ya ming teh ora ana akademisine kuwi to. Ora ana akademisine dadi do ora ngakoni. Dan memang nenggon sesuai karo jalur karo fakultase kaya mereka iso ki yo ming iso nenggon bagian fakultase karo fakultase apa. Ming kuwi kula yo fakultase Quran hadis jalure iki. Nek tentang istilahnya teknik kimia yo ora tong itu fakultasku je ora tong. Makane wis jurusane dhewe-dhewe. Jenengan ming ora tek judul aku dadi ra ngakoni iki. Ora ngakoni kuwi lho padahal penak banget lho nampa keterangan kuwi penake pol lho. Ora gathuk pokoke. Mula diterangke ngono nek mbantah ya kuwi ora SPD ning es bung-bung. Dadi kelasku dadi medun dadi es bung-bung. Es bung-bung ki mingkur es krim bandrekane. KW kae iki KW 3. Ya ora apa-apa dasare kula ya ora butuh pengakuane jenengan. Ngakoni karepmu ra karepmu sing penting dadi celengan akhirat karo rakib dicatet sesuk tak nggo sangodono. Wis ming ngono kuwi mingen jenengan ngakoni oleh ora oleh. So nek rono ya tak dadak. Ngantek kula iki sesuk dadan jenengan kowe ra iso kok. Ora iso lah digeret-geret widodari kae kok. Aguan dadak geret, aku dadak geret tobat kok ya. Tobat kok ya. Mengan dadan jenengan kowe ra oleh digeret-geret pun mboten sang gubris, wong-wong ana wae digubris lho. Ora tobat. Widodari wis omong ngono lho, mung wong kok ngono kok digubris. Entar tenan iki. Kok digeret-geret wae wis tobat. Lah ya ana 3 apa 4 gitu. Sesuk. Iki sesuk lagi geret-geret. Mula saiki iki prihatin. Nek kepengin widodari kuwi lho maksudku. Lah pengembangane ora mingkur ning donya, Pak. Mboten. Mboten mung ning donya. Nek awale rekoso mburine penak, nek mburine utawa nek ngarepe penak mburine rekoso niku aja mingkur ditangalukke karo duniawi aja kok nggih. Ning tangaluke niki sanepa hakiki, sanepa sing hak. Pancen karo Gusti Allah sakjane kita niku sak suwene urip ning alam donya kon rekoso, ning donyane ora kok mikir donya dibagi 2. Aja donya dibagi 2, nanggung. Donya bagi 2 rekoso terus penak apa penak terus rekoso nanggung. Saiki dibunderke sisan nang donyane kon rekoso, gek engko nek wis pindah saka donya iki ben penak. Ngono asli nek niku lakot khalaqnal insana fi kabadin. Yakti ingsun Allah nitahke insan ing dalem kangelan. Makane ning donya iki wis ora sah ngersula kangelan rekoso ben sing penting dadi celengan ngamal. Sesuk nggo golek ngamulyan rono, ora sah kokan omong. Rekoso sithik omong, rekoso sithik sambat, rekoso sithik nyebut. Wah weh. Wah jan pahit tenan no.
Alah urip kok le nelongso timen. Wis ayo dilakoni pancen ning donya do kon kangelan. Ning nalika kita niku kangelan kudu diprogram lan dingelmoni dadi celengan ngamal saleh. Aja ngantek ora. Cilike ming isah-isah, aja ngantek mingkur oleh rekasane, tapi isah-isah kuwi tetep dicatet karo rakib. Karena bener ngelmune lan bener niate. Sing kakung rekasane mbut gawe kaya ngopo? Panas ranggo panas, udan ranggo udan, wedi ranggo wedi, aja mingkur oleh kuwi. Tapi kudu diprogram diniati dingelmoni men dadi akhirat. Bismillah netepi dawuh Gusti Allah, nggo nyukupi keluarga men dadi akhiratku ngono sing do glidhe-glidhe kuwi. Anak sing pensiun diterangke ngene iki awane ming selak mulih. Ya wis rambut gawe kaya sing pensiun iki. Nah iki ngekeki semangat sing mbut gawe kuwi je. Sing pensiun ora butuh glidhe karo dolan-dolan. Ning yo ben wong yo dolane ora nandi-nandi. Pokoke pensiun dolan iki nggone penak ning goleki ming loro. Nek ra puskesmas rumah sakit. Terus kesesuk muga-muga dadi ridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah, atine semeleh, ikhlas, murih kamulyan kubur tekan akhirat. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.